combor. Ada kemajuan, nyombore pakai ampas. Nah kuning kayak ganti kayak cocok pak, cocok kuning gini gak salin kayak tak sirul lah ya, waduh irangnya pak. Sudah kan kita marani, bukan respon ya. Ya pokok penak ya dicul lah. Oh, poro-poro pambek kuning ya, poro-poro pambek kuning. Yo si sesok tak anu mana coba. Akeh poklekan iki entuk e, Pak. Habisnya minum. Enak ini musim tebon ini. Gak bingung arek teh. Loh. Gak ro nak gak minum. Anak andi nek ngombe nih, irang bek kondenge. Ngombe nih. Kak lemu-lemu tapi. Ya mbo. Lemuan sing ireng malah. Lho ya tapi gedean ireng lho. Eh apa? Isian ireng lho. Timbang kuning ya. Turung. Hah? Menang. Ya tak tawari kae mbak aku. Yen teko zero ben padha irengi pisan. Pokok tawari ireng kabeh wis. Ben ireng kabeh ta ini. Hah? Gak sik, sik enek sing kae sing kuning kae. Arep kedol kae. Sing kuning. Padha dhuwure wek sing ireng. Oke, mantap. Kita jumpa lagi di video-video selanjutnya. See you.